Aja semalang Awas rock and roll. Ayo yo. Ayu pemudaku kita mau kangen seliramu bayanganmu meridu hatiku yo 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 rina wangi hati Pak Muji nunggu kowe bali yo yo rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Pak Muji pripun Pak Muji Pripun? Musuh alah kon onggrok niku pripun? kono ogrok wis gagapan aku Ajan dijamin cepot mengke Pak Yo monggo ayo Mbak Niken aja semalang bangkai awak nggih, terima kasih matur nuwun Pak Muji. Mangke sing setunggale ten nggen gara-gara nggih. nggih Pokoke kedah nunggoni ngantos gara-gara. Panggodaning Muji. katresnan. Nggih, matur nuwun. Matur sembah nuwun Pak Muji berkah barokah. Heeh. Nduk, apa? Boy gendis ndi boy gendis? Nah. Boy gendis ngendi? Diarep-arep umsur kon nyanyi gara-gara petan. Nah. Heeh. Boy gendis ndi boy gendisnya? Oh, jiko dingklek. Heeh. Nduk, apa? Bar ya kuwi mau prayogane Mbak Inces kon munggah meneh. dalam Enek dingklek. Ya nyanyi gara-gara petan. Oh, mau pamundutan saka Om Sura. Kowe iki. Heeh. Ayo Om Sur. Matur nuwun sik kawan. Gak wani. Mbah Wolu kita. Nggih, niki sakdenipun ngaturaken matur nuwun kagem khususipun Kasun, Pak Kasun, Mbah Lukito, umumipun kagem warga Sumberagung, Desa Jati Gembol. Matur nuwun tasih dipercados untuk lantaran panjenengan sami bersih dusun wonten ing dalu menika nggih. Aja lali sesuk bengi awake dhewe AL Group karo Niken Salindri ana ngetrap. Muga masyarakat Sumberagung berbondong-bondong mriko ningali Niken Salindri. Di Madiun. Nggone sing mau tak nyanyi ya, bapakku Pak Alek. Terus tanggal 10 Oktober awake dhewe ana ing Begal. Gone Mas Darto Laras. Tanggal